Bagong menapa awratipun nggihipun ngunduraken. Bagong mesti ora bakal dewi. Bagong mesti dikanthi marang para nom-noman putra Pandhawa. Mula kang saka Kiparawadya Bala Negara prajurit ketapake. Bagong dikepung wakul baya mangap aja nganti ucul saka Praja Ndarawati. Yen ana ingkang ngayomi kelawan Bagong dibondo tangan dirincung sikile. Waladala. Rampung dawuh timbalan paduka diuji kepareng. Benjang menapa nggihipun para kawula prajurit pandang damel. Sesuk ngenteni apa dina iki luwih prayoga. Mandayapati Mandaya Dewa tandang ana Bagong aja nganti ucul saka Praja Ndarawati nyuwun tambahing pangestu diwaji. Sing ati-ati Mandayapati Mandaya Dewa. Katri gumulung mangrempak ing wadya mangrempak ing wadya Balakara Garada Guru-gurda kang kagiri-gira nanggana ing Darantasena mboten ngapusi sampeyan. Aku kapan ngapusi karo kowe, Gong? Saklawase aku dadi satriya moh aku ngapusi karo sapa wae apa meneh karo kowe. Senajan kepiye wae kowe wis nate ngudang karo aku, kowe wis tau ngomong marang aku. Kowe diutus marang Rama Kyai Jodipati sowan nang Ndarawati. Iya yen kowe diparingi slamet. Yen nganti kesandhinge rata kebentu sing tawang mengko ndak aku ditutuh kelawan Siwa Semar Badranaya. Mulane aku kepengin ngrungokake, kepengin nyadung keterangan marang kowe, Gong. Kowe le sowan ngresane Wa Prabu priye? Ngaturi kawuningan, Gus. Nalika semonten napa niku wonten Praja Ndarawati niku wonten rawuh Ndara Suteja. Kakang Suteja Narakasura. Nggih. Lah, kula niku ajeng mboyong napa keng dadi ature Kang Rama, dawuhe Kang Rama. Sinuwun Ndarawati niku wonten sing dadi pepalang. Mboten wonten sanes nggih Kang Raka Traju Tresna niku malah adegiri Patembaya. Rama diboyong ya aku, ora diboyong ya aku. Wose kowe kena mboyong Rama iso nyempal bau kiwa tengene Suteja Narakasura. Lah kliwatan niku. Wong Bagong kok ditantang. Kowe wani apa karo Kakang Suteja? Wani pripun wani kena ajur kok sama niku ora. Nika duwe aji Pancasanya. Pancasanya. Nggih, Pancasanya kena, Pancasona ya kena.
Sakarepe leh ngarani sing baku aji panca sonya niku panca niku 5 sonya niku sepi. Jroning sepa sepi samun ana daya pengaribawa sing liluwih niku Bapak Semar sing kandha. Mula nika mati ya ping 7 sedina ora iso mati. Aku nek tanding karo wong ora iso mati repot. Wong nggon kula niku tanding sepisan terus mati kok angele tangi. Malah werna-werna wis saiki ngene bae. Aku percaya nek Kakang Sutejo kuwi mesti ora bakal ijen. Kakang Sutejo kuwi mesti dikanthi para ratu-ratu andhane kepara para prajurite saka Traju Trisna. Mongko ya ana butane barang. Kowe wani apa? Ale kula ngejak sampeyan ge apa? Nek kula kudu kon metuki dhewe, mbok wingi sampeyan mboten sangetutke kula. Wong sampeyan wis dadi pengawal kula, pas pamprese kula malah nareni kula wani ora. Yen kowe pancen ora wani, lungguh sing prayoga. Kakang Sutejo Narakasura nyekel karo kowe mengko tak tandangane. Nah, lak ngono matuk. Mantep rasane ngati kula. Sing ati-ati nggih, Den. Iya, kok tak petukne Kakang Sutejo Narakasura. Ana dongeng entek-entek Sitemunggal paten ana temunggal apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kewalat lah iya bener kandhamu lali sumber kadiwasan Gong tenan ora Gong angge jlidrah balane wilangane pirang-pirang rajane nggih Ndara. Iya. Terus kula terus mak jedul niki wau sok kula krungu tembangan keri dhewe kalih waranggana supportere nika. Supporter iki tegese pengawale raja niku. Anggere muni lali ngomong muni lali nganggo nganggo kambatan nggih. Kowe menengo nggih. Tejo Suleksana tejane wong Karakaton ngarep pinangka mburi Sinedyayu ngaku sapa em? Sadurunge kowe rembugan karo aku kowe ngaku sapa? Semono uga kowe sadurunge ilang nyawane kowe ngaku kowe wong endi duwe karep apa wah lah dalah kesete Munggasari Ratu Sembanku Prabu Sutejo Narakasura
Mandaya Dewa jenengku. Nah, tenan ora Mandaya Dewa. Walah. Mandaya Dewa. Wah, jan. Awak kok legi nggih warnane. Kowe ngaku, aku Antasena. Semingkir aja dadi pepalangku, nggonku bakal ngerangket tangane Bagong. Bagong iki dadi panakawane Antasena. Mula ora kena kowe ngepok koncane Bagong nek perlu kowe arep ngerangket bandanen Antasena. Ning kosok baline diumpamake kaya wong bakal beli sapi jagalen sikile. Kowe pinter jagal sikile kelakon kowe bisa mbleh sapine. Mula kowe arep nyenggol Bagong ayo jagalen Antasena. Kowe ora bisa jagal Antasena kepara kowe masih ilang kentas nyawane. Popo babar kowe. Wani tanding lawan aku, wedene apane? Jembar wani rupane tiga galanggang colong mlayu. Tebak dadamu muntah getih kurang bejo pecat nyawamu watona tinggal loncat tanding Antasena mesti kewirangan kowe. Minggir kok.
Aduh, mati tenan. Mati. Ayo, tangi yo. Hut. Waduh. Oh. Hut. Ayah. Oh iya. Wah. Waduh. Mundur. Ngamuk kepunggung Suratanto. Nirbaya Nirwikara. Sapa kowe? Aku Antasena kowe sapa? Mandayapati. Oh iki sedulure Mandaya Dewa mau. Ora tedheng kali-kali. Pengkok jaja gantalan bau genti milang tatu tanding marang aku Maragage. Sak gendhingmu tak kendangi legane atiku. Wot. Atos awakmu ayo waduh mati aku aduh wah wah oh ladalah wadya bala pating blasah kaya babatan pace oh Antasena katon ana pangarepanku tak gegulung dadi kuwanda kaya Antasena
Waduh. Pancatnyana, kowe mundur mbrangkang, kowe mungsuh Bagong bae kok kowe mundur mbrangkang kuwi nalare piye? Wah. Dede Bagong Diwaji ingkang ngrisak para wadya bala Traju Tresna menika sanes Bagong. Menawi namung Bagong ngaten sepinten bobotipun, nyatanipun Bagong menika mila Gecul kumarucul mila lajeng sembrana parikena awit wonten ingkang ngampi-ngampingi. Sapa sing ngampi-ngampingi Bagong? Mboten wonten sanes ingkang rayi ing Randu Gumbala Raden Antasena. Pancatnyana, yen kaya mengkono dudu tandingmu Pancatnyana. Pancene wong Pandhawa ki golek perkara karo Suteja Narakasura. Yen pancen Antasena ngrajangi kelawan Bagong aja meli ratane karo bumi Pancatnyana. Kepranggul padha prayitnanira mancur netranira mandeng jembaring dada sugal wuwu sira teka patut kaya ngono pakardimu Yayi Antasena Kakang Suteja. Iya, kowe nganggep aku luput, nganggep aku salah, kuwi ya hakmu, kuwi ya perkaramu. Nanging aku ora nglilakake, aku ora lila babar pisan yen Bagong arep dipiloro, arep dikruyuk wong Traju Tresna. Mulane najan piye wae Bagong tak ayomi, aja nganti cilik loro gedhe nandhang pati mergo pakartine wong Traju Tresna. Perlu yen pancen wong Traju Tresna ora nrimakake rek aku ngayomi karo Bagong, aja ming perjurite ratune Traju Tresna kon maju kon tanding karo aku. Bobo babar kowe. Yen pancen kowe golek dadakaning perkara marang kakangmu Suteja Narakasura, ing kene ditentokake Suteja apa Antasena sing pekaning pati. Ayo tak ladeni Kakang Suteja. Keparat kowe. Hoi.
Hut mati. Hut ya. Yo. Wah. Ora patut banget. Suwe-suwe kok Anggir Suteja Naraka Sura kok ora iso jaga kawibawan Ndarawati. Anggir Antasena tamu nganti digegulung kaya mangkono, Nggir. Antasena, kula rewangi Anggir Antasena. What? Mati. Iya. Mati iya ora kelakon. Mati Antasena. Iya. Ayo. Ayo gluyuk. Bat. Wah. Bat. Median. Bat. Wah. Waduh. Rame kae. Ndara Suteja dikeroyok, Ndara Antasena, Ndara Setyaki. Wah rawurunga mengko nata Ndarawati mbelani Ndara Suteja iki. Sagurunge mbelani Ndara Suteja tak jae senggel nata Ndarawati. Bagong. Kowe kok malang kerik ana ngareping nata Ndarawati iki karepmu piye? Wis saiki ora ana rembugang. Ketok timen jenengan kuwi oleh mimpin anak ora pinter sampean. Lek gula wentah anak ora bisa sampean. Lho lha kok kowe iso dadi muring-muring karo aku iki genahe piye? Aku iki ratu lho. Aku iki ratu. Lah kok tak waneni Repana kawan. Wis genah sampeyan ratu. Sapa sing ora ngarani kaya ngono kok raja iki apa? Wose ngene. Ndara Suteja wis sia-sia karo Ndara Antasena. Mongko wong Ndarawati niki ya sebagian belani Ndara Antasena. Rawuh sampe arep belani Ndara Suteja. Nggih ora? Arep nganggo senjata cakra. Entah. Timbang sampeyan nganti natoni Ndara Antasena, ayo saiki sampeyan karo aku, senggel karo aku. Menang Kresna apa menang Bagong, ngono wae tekate kadang. Biyen lahir ya mung kaya ngene kaya dadak ora. Lah kok malah kowe maneni karo aku iki sapa? Aku iki ratu Gustimu. Nata Ndarawati lah kok tak maneni iki genahe aku iki sapa? Lho, karo awake dhewe kok lali ta? Ha cita sampeyan ki nata ing Ndarawati. Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan arep belani Ndara Suteja, ayo pengkok jojo tanding karo aku, Arya Bagong. Nggih, nyuwun pangapunten Raden. Nyuwun pangapunten kula menika ajrih kula namung tiyang alit. Kula mboten badhe wantun dhateng panjenengan Raden Bagong. Menapa malih panjenengan menika
Nadyan Panakawan nanging panjenengan menika ora mangertos tata krama, ngerti tata susila karo ratu bareng ngajeni. Mila kula sepisan malih kula nyuwun pangapunten. Sekatahing kalepatan kula nyuwun pangapunten Raden. Ya ora ngono kuwi. Ngono e kok. Dadak terus depro. Kowe tak tempiling tenan ora? Bab iki ora ginawe enteng kandhani Bagong. Iki ndak jaluk Bagong kudu tanggap ing liring sambuk. Tanggap ing pasemon. Upama wektu dina iki aku ora katon mbebela kelawan anakku Suteja Narakasura, kaya ngopo runtik penggawe Suteja Narakasura. Mula gelem ora gelem. Suteja lan Antasena kan padha ruket gegerutan kaya mengkono bakal ndak sapih Bagong. Keparat licik kowe Antasena, kowe ngrubut karo paman Setyaki sapa abamu? Sapa abamu? Angger Suteja ora iso njaga kawibawane Kang Rama. Ingkang jumeneng pinangka pengayomaning Darawati malah ngurak-arik tatanan negara Darawati. Ditegeli, Ger, ditegeli. Yo, Mak Cilik. Caki. Antasena. Secaki Antasena lan Suteja ayo. Gelem leren apa ora? Janji kapan pira ora padha gelem leren aja takon dosa. Iki aku wis entek kesabarane. Yen kowe ora padha gelem leren, ana bebasan ilang-ilangan ndok siji. Ndak tamani Cakra Baskara ora padha rampung dina iki, aku trimo mbeguru marang bocah bayi wingi sore. Sapa Mak Cilik? Koko Prabu. Piye iki? Piye Kang Suteja? Leren yo. Leren. Wis leren, dame. Bocah kok kaya bocah cilik kabeh. Nyuwun pangapunten, Koko Prabu. Nyuwun pangapunten gundulmu kuwi. Lah kok iso-isane ning lakoni lho Setyaki. Kowe kuwi dadi prajurit, aja nganti para kawula Ndarawati kok padha kesempyok ing aradan. Lah kok malah kowe bebela karo salah sawijining putra-putraku kabeh iki piye? Kula gedhing kalian wadya balanipun Angger Suteja ingkang ngamuk kepunggung Suratanda. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama kepeksa kula. Bandayuda kan Yayi Antasena awit Yayi Antasena kumawantun ngayomi rajangi kalian Bagong. Kowe aja ngluputake Antasena yen Antasena ngayomi kelawan Bagong. Merga Bagong kuwi ya panakawane Antasena. Mula kowe ora kena ngluputake. Lho kuwi krungu apa ora? Kosok baline kowe Antasena. Kowe ya aja waton dadi wong kendel. Ngelingono yen Suteja kuwi rak kadangmu tuwa. Ayo kemethak kok. Aku jengkel kok aku. Ana wong tuwa kok pernah tuwa kok ora kena diprenggakake. Arep ngajar Bagong arep gantung Bagong, nek nganti Bagong digantung. Ha sapa sing arep dagel kok ya. Setyaki bareng kok ya melu-melu ya ngopo? Mau ngajeng kula aturaken. Yen Angger Suteja menika boten dipun rewaki dan bolo balanipun tiyang Tradresna kula boten badhe tumut cawe-cawe. Nanging watak wantunipun tiyang dengkananipun menika buta betah buteng aniaya. Boten mawas sanak kadang. Prajurit Ndarawati ugi wonten kesempyok aradan kula ing boten trima. Suteja kowe ya kudu iso ngendhaleni marang para wadya balamu. Nggih, nyuwun pangapunten. Damar mancung cinupet wektu dina iki padha ripiyen siramen tirtaning kawicaksanan bab perkara ngene padha Bandayuda iki. Suteja mangawu kirang
pawakane kang magulingan injih Kanjeng Rama kula nyuwun pangapunten Antasena. Piye Pakde? Antasena ndak dawuh kundur luwih sithik menyang praja ing Ngamarta. Matur marang Kang Rama yen ora bakal suwe Punwa bakal Sukasarana baline sedulurmu tuwa. Oh iya, yen pancen kaya mengkono aku nyuwun pamit Pakde. Kakang Sutejo sepisan meneh ana lupute Antasena njaluk pangapura. Ya Yayi, apuran ing apuranan. Soang-soangan muga-muga lestari rahayu kang tinemu Kakang Sutejo Narokasura. Prapteng Rana Majararum nyandak tombak landean pedang umbul kuku sing Sendawa pedang abang linurutan Rama punapi keteranganipun Rama dawuh kaliyan Yayi Antasena menika Rama badhe sabyantu Yayi Garukaca. Anggenipun Yayi Garukaca menika ugi ngupadi wontenipun wahyu kamulyan jati Rama. Sutejo ana bebasan ing samengko wong tuwa ki ora bakal kelangan rigen, kelangan pertikel. Merga wong tuwa mono kudu mangerti marang polaing anak, wong tuwa kudu pradah marang polaing anak. Ndak anggap wektu dina iki jeneng para ingkang wis polah. Mula wong tuwa bakal pradah, bakal budidaya kepiye reka dayane. Murih sediamu bisa kasembadan. Waduh Rama matur sewu ing panuwun. Yen ngaton lajenganis pundi caranipun Kanjeng Rama? Ayo kowe ndak kanthi nyaketana ing Kayuwangan Suralaya liwat alas Wandawaru. Muga-muga ing samengkono dalan lan ana sarana nggone tumurun wahyu kamulyan jati sira bisa nyadong tumurun wahyu kamulyan jati. Swawi Rama kula dherekaken Dimas Nyaki padha dawuh. Praja Ndarawati tak titipake marang Yayi Setyaki jaganen aja nganti